Lalah kok izin. Rampung jelas iki. Wah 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 wah. Pripun, Luar Cak? biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa, Cak Do? Kanca-kanca Dwijo Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun Awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa, bahkan nek kula mastani Dwijo Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa, Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong Raos Mbah Narto. Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwijo Laras Indonesia. Ning disawang nggih nom-nom nggih, Cak Do. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih. Semangat semangat. Pun kula pilih, ya kula niku kok pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Lah, sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, zat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh Butuh. dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih, nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Heeh, nggih, nggih. Masyarakat Tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Heeh, iya. Terdiri dari dua dusun, Hah? dua RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Wah. Rondone akeh. Nggih, kene iki Mas Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei, Survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya iki karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, Melang-melang. Tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Ah, saking serik iri ta kowe. Iri, tapi warga masyarakat mriki hebat, Hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Percontohan, walah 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 tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketiwal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho, Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri punika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Halah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku ngono. Ora, maksudku ki ya gayung bersambut, nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene getir, gak getir. Lah salahe ra ndang mbok. Wong kok iso. Iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham? filsafat itu. Ajining raga saka busana. Sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajining raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi ini kok sampai 25 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajining raga saka busana kuwi ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedak, ya kudu dibedakne to, aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline Ana meh padha. Ya beda to, Mas, wong kewan karo menungso kok padha ki lho. Ah. Beda. Beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Iya. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh, padha manusia karonan kewan iki meh padha. Oh, ben ora min mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Iya. Dek kan panganane apa? Daging. Lho, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah loh. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh, nggih Ya, apa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, Hah? kolesterol akhirnya stroke. Lah iki lho, sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbok anggap stroke lho. Kae stroke, mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku iki kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Ya ta, Mas Kakak. Saiki wis bisa. Wis suwi ya. Kita ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan pirsa piyambak ta. Wah, walah. Wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencli, omongan sing ora bener to. Ah. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki, nuwun sewu lho, Mas Kang. Ah, pripun? Nek kepengin sukses, apa kang ginayuh bakal jumbuh, kang jinangka bakal sumedya, Hah? kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas, Mas. Saiki iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono iki, Lah. macan stroke. Aku ki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki lho? Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. Lho lho, malah bantah. Lho. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Lah nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Matur Marsila. nuwun. Nggih no. Lho, Iki wong sugih. Muga-muga sedaya kula dongake sugih, Allahumma. Lho, ah, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas pinter ki ora penting. Pinter berarti ora penting. Mas, ora. Luwih pinter sugih apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, nek apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya angin. sithik, Nek sugih, mugi-mugi Mama. sedaya sugih. Nah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter ya itu, Pak. Hah? Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae men iso pinter iki lho. Oh, tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih Hah? iku nek bodoh, Hah? nek ora pinter, Hah? kan dadi pangane wong pinter, diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah, los, Mas. Aku diapusi saiki sesuk jek sugih. Wong sugih kok. Los apusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Ah. Bingung. Wong kuwi nek, nuwun sewu, tetep kula bantah. Tentu dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Bisa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya. Akhirnya iso dadi dokter. Ah, kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah alah, kuwi lak kerja ya an. Iya. Lah, nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter kondi. Dokter karo aku ki sik aji aku lho, Mas. Dokter ki mergawe. Mas, Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Kowe Ya, aja Pak. kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih to profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah, salahe bayar larang, sekolah suwe. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah, kok iso ngomong aji Lah, dagelan? aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik takok. Wong aku lagi bar geger karo dokter kok jere cerdas. Lho, lah wong dokter kok mbok gageri, dokter kok mbok jak padu ki sing keliru mesti awakmu Lho, kowe. aku ulan Desember iki. Iya. Lara ping 3. Aku periksa nggone dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak anu, mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng, Pak, itu kesenangan saya sate, gulai, gitu, kambing. Jangan, Pak, ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Le. Bener, Mas. Kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas, yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas, yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu, wong sak butuh iki lho. Apa? Duh, kambing kuwi ku mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki Apa? di hadapan para priyagung luhur lho. Aja. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe ncrekal, kowe ngentai lho. Loh, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing ini mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang, ana sing wedok kayak cempe, Mas. Ora kolesterol metu terus metu kolesterolnya ora. Ngono lho. Kita buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapane? Ini ndak apa-apa, Pak, ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyapa kok gak dipadakno karo pasien liyane? Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah, engko yo nak renek truk. Nah, nek kendaraan aku ora bongko. Ayo pikire. Maksudnya dirawat jalan ini maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah, apa ya iso? Wong masang infus ae karo lungguh ae ora angel lho. Kok karo mlaku itu lho, piye nak ngrawat? Maksudnya rawat jalan ini kowe ora nginep. Lah, nak nginep ki nggone keluargaku to. Oh, dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa? Piye Ribet to, Mas Angkon iki. Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksudnya. Lho, dokter yang ngeyel ngene iki. Ya mecicil-mecicil ngene iki. Oh, suwe-suwe tak idoni. Lah, dokter terakhir yang ngono, tak itu. Oh, aku arep didoni dokter. Wah, ngene kok jere akademis. Wong berpendidikan kok ngidoni. Lah, omonganmu ki selalu ntrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku ya omong apa adanya, ngono lho. Oh, wong dokter bae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awor bledek ngono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok neng dhuwur ngono ora, ya ampun, wong gedeng tak tonyo tenan kowe kok. Lah, dokter terakhir ya tak ngono. Aku terus gak sida preksa. Aku wis ngaleh dokter kewan ae. Pinter. Lah lho, hehe, ya ora to, kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru, Ora pinter. Dokter spesialis jantung, Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah, kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kae pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik mulih kok. Kowe tumono, pamane sapi teko lara apa pi? Ya ora enak, ya langsung suntik ngono. Kuwi menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi, Pak. Wis ora wedi keliru aku. Ya toh ya. Saya lagi. Wes, ya. Tenang, Ora dodok. aku malah nika saiki kalih kampret. Besok. Hus, sampe ta. Iya, aku bareng ngawar kowe malah goblok ta aku iki. Pancen ket biyen iki goblok, cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan ini tetep JAJ dokter umum. Lho, kok dokter umum? Ha, dokter umum e iso skandal karo pasiene. Ah. Umum kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Heeh. Ya ora iso, wedhus. Lah iya, mulane kan Ji Aji dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sopan santun, tata krama, uda negara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, to dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo. Kyai Kraton. Raton, mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi, ayo coba awakmu maju mewakili saka Jawa Timur, sambutan kagem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo, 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 monggo. Ha, kenalan apa piye, mukadimahe piye? Lah, alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dalah. Mek ganggu kuwi ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane iso gawedi. Iso kuwedi no. Lah iya. Sound sistemnya apik po ya. Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal mukadimah dimbiring sing. Mukadimah ki akeh para alim ulama, para kiai pinisepuh, gudange para alim ulama. Ayo mukadimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benowo. Iso menawa. Gusti menawa, kuwi ngono Gusti Denowo. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arani awan ya sapa, nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. Saya di sini Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki neng butuh rasa mbok omongi kabeh wis paham. Saya di mana? Oh, tak tapuk. Oh, ora tau nek benere. Nah, anu mbok jak. Kok aku tak mukadimah. Ya, Mas. Ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Piye ta ki kok iso To menengo, aku tak Iya, Mas. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika iki menika dalam acara apa, Mas ki? Mbah kok. Mau Mbuh. takon. Adicara sedekah napa niki, Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir utawi batinipun. Nah, apik lah, mulai apik, mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung anandhafatu minal iman. Weh. Ingkang apa kuwi artine? Hmm? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nah, berat. Anandhafatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Mila kedahipun desa Buto niki resik, monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa. Ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk lah. Lah, nek resik-resik iki nyopo nanggap wayang barang. Lah ndang nyapune resik to, Mas. Lho, maksudnya iki resik desa iki ora trimo mung resik lahire, tapi juga resik batine. Oh. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti siapa no? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya, Mas. Ngono lho, nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine, Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas Jak omong-omongan rembukan iki nek karo wong ora dong ya ngono kuwi kowe iki. Ya pancen kelemahan kula niku nek sambutan, Pak. Dadi jane teng jero nu pun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten. Ha, wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous, kok tegang iki lho. Lah, ndonga nyapa nanggap dagelan? Lah, nanggap kiai. Lho. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah, nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya, menghibur terus ditambahi sethithik donga, rakit tak mung sethithik, ana hiburane. Lah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya, menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arep apa, arep dadi? Ah, nyanyi nyanyi enek musike kok. Arep nyanyi, apa arep joget, apa arep apa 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 apa. Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap? Sulap bisa, Mas. Apa ae contone, nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh weh weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya penggandaan uang kaya ning Lumajang. Dimas Kanjeng Toap pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata. Duit 500 bisa dadi 1 juta. Wah, hebat, Mas, hebat hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Iso luwih. Tambah apa? Togel. Pak Polisi. Guyon kancane kok arep di Ya rarar viral para hadirin tar murdararar. Biasanya soalnya perang ngono ta. Kok ngono to? Contoh nono to, Met. Tenan ta. MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha ngono kok. Nganggo son elek. Iso apik kok. Son sing apik. Oke, baik saudaraku semuanya. Weh lah. Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari Nyapa? Guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rontok. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Abab. Ha he ha he, iki kok iso. Ganteng-ganteng ababe kaya sapi trek. Mbok sikat. Maksudnya ya guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Ha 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 iku lho. Wis paham ya? Paham. Paham. Lho. Kowe iki arep nyapa? Lah, masa aku nyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki yang ngrangkep MC, yang ngrangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding dua kali kalah 40 kali ya dari sudut biru. Inilah dia Johnny Hunter ya. Oh, iki petinju apa penyanyi? Lah, ini dadi apa ta ki? Penyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Matur nuwun lho, Dik. Komete kok cuwilik. Kuncine apa kuncine? Kuncine apa? Saya minta G, G. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan ini kuncine ning apa? Ah, G. Roma. G. Rhoma Irama ta? Iya. G bisa. Iso apa? Sakit rindu. Sakit rindu ki C minor bisa. C minor bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? G. Gelandangan? G. G. Nek apa kuwi sakit rindu? Iki A minor iso, C iso. Kerinduan. Kuwi G. Nek bojo galak kuncine. Sabar. Ora G ora C to? Gak. Bojo galak, bojoku dhewe galak, aku harus sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. G, Mas G. Lagu dari Bang Haji nggih tentunya ya. Iya, lumayan. Karena ini yang hadir ini banyak sekali, ada yang bapak-bapak, para pinisepuh, kawula muda, tentunya kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada lima, rupa-rupa warna. Kayak Roma, Mas Agus. Musik tipis, Mas. Musik tipis. Hijau, kuning, kelabu. Roma asli Roma. Merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Roma ya. Hadar. Kalau Rhoma Irama Iki mau kan ya lagu Balonku toh, lagu anak-anak. Tapi dengan versi siapa ki mau? Rhoma Irama. Rhoma Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada bapak ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek Balonku cara pop? Bisa versi pop lama. Sapa kuwi? Ebiet G. Ade. Ebiet G. Ade kok ya iso. Mas. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau rati. Dore, sing balen ana gak pas dong. Se. Balon ijo mang lho pas nggon dore, mang lho kok gak jelas ki lho. Lah iya. Pas nggon dore. Sampeyan Sing dinteni sakmene kae iki dore ku lho. Dore kuwi sing dinteni. Meletus balon iki dore iki dinteni. Iki versi pop toh? Iya. Lho lah ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon Cukup, Pak. hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal empat. Apa dor nek? Dor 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 dor. Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Ini ramah lingkungan. Dor dor dor. Dor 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 dor. Ora kaget blas dore. Pancene nek Ebiet G. Ade ramah lingkungan. Ya nuwun sewu, versi Roma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebiet G. Ade sudah. Awakmu kan kudune paham. Paham. Nderekne sapa Mas Kangko? Pak Kangko masuk lali ya. Neng Jawa Tengah ana seperangkat alat salat, gamelan, seperangkat alat gamelan sing ditabuh, kudune awakmu ya bisa Ebiet apa kuwi Balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Melok, melok. Angel iki angel lho, Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen ing Tawang, Mas. Piye nyesa? Balonku ada lima, wong ayu, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Kaget iki pancen. Meletus balon hijau. Sik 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 sik. Dor. Kaya nyenyek ya, Mas. Dore ora ngeget-ngegeti blas Dore lho. kok ora kaget blas lho, modelmu dore kok kaya ngenyek ngono ta. Wong langgam ora lek ngageti wong. Meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal empat, sayang, dan ku pegang. Dilagokne. Aku kesusu. Rat no kok rat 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 ngono ora, rat rat ngono ora, rat rat. Wong kok isa Abe. Banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho, Mas. Enek sing diisani meneh. Lah, dalu punika kangge nuwun sewu. Mas Komet mboten piyambak, kang garwa dipun le. Oh, ngono. Buat jadi Sing ndi ta? Garwane sing ndi to, Cak Dul? Bojomu ki lho keresban masyarakat Buto ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Saka ngendi, wis rabi apa urung, ben pirsa lah nggih ta. Nggih. Ayo ndi, coba garwane dicarene, ayo coba. Kok Ya aja isin. Pak Yuda. Wong ben pirsa. Kok Aja nganti isin. Masyarakat ben pirsa. Aku isin. Wong karo bojone dhewe kok isin. Isin aku dhisik bingung kok. Lah kok Angger petut wong-wong iki. Ini putrane Mas Komet. Anakku kok loro lanang-lanang. Kok ganteng-ganteng? Jone kok sampean batinku. Aku dhewe gumun aku. Kok iso ganteng-ganteng aku. Kamangka aku jarang nang omah lho, Mas. Tonggoku kadang ganteng-ganteng. Lho, berarti lho. Nggih ta, berarti wi Berarti ra masalah, aku kan gak kerja ya ta. Jadi Lho, gak kerja kok bangga ki lho. Tapi wis di anak ya ra. Oh ya ora ngono kok iso. Ayo ditimbali rene to garwane kok. Tak timbali. Iya. Sopo ya? Bojomu sing ndi? Di antara iki ki lho sing ndi? Aku to. Heeh, milih ya. Heh? Halo. Oh. Oh alah, kuwi to bojone kuwi to biru ki to. Sing nganggo seragam beda. Eh, Oh alah, pantes kok beda karo waranggono liyane. Iya, delok. Nggo. Lho iki lho Eh, iki katane. lho. Iki lho kebablasan. Iso. Meneng ae. Tolok tolok. Kebiar kebiu. Biar biar. Ora. Indah. Ah, jane. Kok ketoke isin karo bojomu ngapa? Eh? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Heh? Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ki kepiye? Mbok nyontoh Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin? Bareng bojo melu kok malah isin. Ini tak omongin. Hatiku keronto-ronto, Mas, sampean isin karo bojo aku. Padahal berang-berang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada munjuk-munjuk. Ati kene lho, ati kok kene. Lho ngerti mbok gendong kok kono, mbok kene mbok jelokno, blek ngene. Akhirnya Hatiku terus mudhun. blek. Mosok ngono tok ngalah posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho Diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti endi to kene lho. Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote iki mbok anggap boneka ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gedhe dhuwur. Lah kan urung nyinden jaga konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak cek jeren-jeren, lah kok sak gel aku ngono. Lah iki ndi anak lebeh jan cilik cilik, Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan mburi omah kae dientekno garangan malah. Kok mbok pajak kepitik? Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Lah Coba. darani pitik. Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? Papat. We ya dadi wong kabeh ya. Gak. Sing loro sik kethek, Mas. Enggak, karepmu ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mas wis sukses-sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Piye? Ternyata rumah tangga ya sukses, putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. Tanggaku kan 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kon nang nggonku, Mas, ku ora cepet. Maksude? Halah, 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. Carane, Mas? Resepnya ada dua. Siji, medis, loro, alternatif. Iki tak praktek. Sing medis. Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. Iya. Iya. Sing nomor loro? Alternatif. Piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijetke. Aja. Refleksi. Ora usah. Tusuk jarum. Alah lah, lara kabeh malah. Lah, diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Ora apa-apa, penting di anak. Anak adalah penguat rumah tangga, ngono lho. Oh, berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem Ini kene tadi ana nuwun sewu, mantanku. Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kumat kalian Mbak Eni. Ayo kali mbok kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan, tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi, Mas? Sido Paksa utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? Dakuane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? Piyayine lencir kuning, dedeg pideksa tur nggih merak ati. Jelas pantese dapuk Srigala. Serigala. Sri Tanjung, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Nggih, kersane kula anu siarke nggih, Pak. Monggo. Tuduk, ketuduk. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangki kepareng hambabar lampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung dening para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangki. Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulistyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lah, piye to? Lengene apa? Ngeten, Pak. Wes, Patih Sidopaksa. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Mesake men to. Menika maju bisa. Sila Hadi Kromo. Dalu mangke dapuk dening Ki Anom Dwijo Kangko. Sila Kromo. Piye melak? Kene dapuan elek-elek. Mas Komet. Lele. Dalu mangke kadapuk dados Singa Kolesterol, Mas. Patih Sidopaksa. Sagung para tamu, kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun, nuwun. Kowe kuwi lho, payahmu kuwi lho, Ki Sidopeksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas telung pelung gumbala pitung Sik belung. sik sik. Ngono. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. Kerekane. Tutupan. Action. Sorry. Talek kancane. Aku ngomong apa? Aku ngomong ora tau noprak ya. Iki mau jare Terus karo Sinuwun Sila Hadikrama. Sito Mas Yudo iki Nggih. mau jare singa. Sidopaksa, Mbak. Oh, sidane Sidopaksa. Sidopaksa. Sidopaksa, gelem apa ora? Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung. Kang Mas. Garwaku wong ayu. Kados pundi Bathang Mas? Kakang Mas kok Bathang Mas. Ababmu ambune kaya bathang. Berang-berang dina iki pancen iya. Wong ayu. Injih, Kang Mas. Abot rabot, tega ora tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa, Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho? Transmigrasi Upadi kok. tumbaling praja. Aku meng takon nyatetno to. Anak toprak ora petek ngono. Emang ora diwosi ngono jero. Gai Tak was was. Ngene ya, Njung. Was, was. Aku diutus karo sapa? Sila hatiku. Sila Sila. hati kromo Ngupadi tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sito Paksa, napa panjenengan tega mentolo ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho, Kang Mas. Ya tega ora tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. Alah, engko tak tinggali sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega? Aku jane yo ora tega, wong ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik apik apik. Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atos-atos nggih, Kang Iya. Mas. Yo. Kang Mas. Paringi sik to arep ngadoh lho, arep lunga adoh barang kowe. Saya. Ora Aja. Banter-banter. Wis resmi ya. Aku budal ya, Juk. Atos-atos nggih, Kang Mas. Iya. Kowe metu Sila Hadi Krama teko. Teko. Tanjung Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok ngetut aku? Kowe iki wis golek upadi kono jangkrik nang Wis lunga, wis kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Ya aku metu ngono kok. Iki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh, iya. Kok sing suwi jian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. Diselentek lho. Yo iku lagi metu. Nyuwun pangapunten, Kanjeng. Suwe anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe, Sri Tanjung? Rumiyin mangke rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa, Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenono tresnaku, wong ayu. Kanjeng Adipati, panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan, patih panjenengan lho, Kanjeng. Sing itu ya diablok petel. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono. Saya mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak kuwi? Ya mlakune iki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut to, wong ayu, kowe timbang ngono bantah. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora. Yen aku tresna karo kowe, palango bakal tak lumpati, dadungo bakal tak pedhot. Yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho? Eh. Aja nggo dolanan, aja nggo dolanan. Iki, ayo wong ayu, manuta marang pun Kakang, wong ayu. Mboten, Kanjeng, kula menika sampun gadhahi garwa. Kula menika garwanipun Balunku. Eh, ora. Ora, ora. Ana mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora, beda ceritane beda. Kemarin ora tau toprakan lho, Mas. Ceritane beda. Oh, Pak Joko ruwewel kok nyapo nganggo toprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar, Mas. Apa, Dik? Hari ini Setu, Mas. Aja mbok ganggu. Enggak. aku bersumpah. Ora isin. Mbokmu yang? Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Ah, iki lho. Ben santai. Iki lho. Pak Lurah, enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku, cara halus iso, ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak rupa paripeksa. Duduk. Mboten tresna dhateng panjenengan. Oh, tak oyak-oyak ya toh. Kowe teko. Ya. Wis kowe metu kene to. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar. Iya. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten, Kanjeng. Saneh aku ngomong. Garwa abdi panjenengan, patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sing Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karepmu kudu mbok ladeni? Nadyan kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Manut, kowe kudu manut. Manut kowe. Tantu. Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar, Lek. Ora ngono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak Adipati. Ora. Iso nolak lho. Ngono. Wani Iki lho, karo tak kon gelem. Tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Eh, aja, aja. Iki bojo tumindak sedeng. Sedeng. Kowe Hai, piye kuwi? Salah ya ngejak wong goblok. Aku iki ora entuk tumindak sedeng ngono. Kok malah mbok kok tumindak sedeng? Piye to ta iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran, ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani Ngarepe tumindak motoku sedeng. wis wani. Iya, Marah ya aku wis iso. Aku acting. Iya, Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Mboten, Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa polahmu kaya ngono? Eh? Mboten. Lho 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 lho, kok muni mboten-mboten? Aku delok nganggo mata kopal kok iki. Eh? Estu mboten, Kang. Mata kepala. Lho iki lho sijine ya, Neng. Ajar ya wis, ajar ya wis suwen. Kang Mas. Kurang tata. Oh, Kang Mas, Kang Mas. Ora kena digawe becik. Iki Tak sing kaya mangkono. Ah, Kang Mas. Kowe mbok Yang mbokmu yang. mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Ajar sih. Heh? Kula menika bareng matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kalih Kanjeng Silahati Brahma. Ora. Namung panjenengan niku kula tresnani, Kang Mas. Ora. Namung panjenengan niku kula tresnani, Kang Aku ora percaya. Mas. Kula estu tresna dhateng panjenengan, kula boten Anu sik tak bukan. Eh, aja ngono. Iki lho kok darah ra. Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Edel-edel. Aku ora percaya sithik. Oh, mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten lemes, Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Krama ingkang badhe gonjak dhateng kula, Kang Mas. Sampean Ruwo sikarane nyowo. weh apik. Njur kowe saiki nang ngarepe motoku tega nglarani atiku. Semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Jadi arep mrene. Tancuk. Ora ngono nangis. Aku ora percaya. Sapi kono. Nangis rada semu-semu dimpet lho. Aku ora percaya, Tanjung. Ngono, tak tambah 150. Kowe ae. Ngono lho kaya aku mang. Si, gaman si. Gaman, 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 si, si. Malah Gaman, turu. Gaman. Ya gaman. Gaman. Bunuh ae, bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met, rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayan. Injih, Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sagah menawi badhe pun pidana pati, Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paring matur. Piye? Saderengipun pun pejahi kula badhe tugas, Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong Urung cetha aku ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok tuh Nangis sedih kok. Saurunge tak pateni arep kok kandha apa? Kula badhe tugas. Mbok pilih mangke getih kula anggon to banger. Ngene lho saka kene. Saka kene lho jiwe. Lah, Mbok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Leres ingkang panjenengan ngendikake, Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosong wangsulipun. Mbok pilih getih kula anggon to Karo Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani, Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula bekteni, Kang Mas. Surasa kakek ngomong kowe. Langsung mati. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Yen wis gawe gelane atiku, apik beratane. Apa wae bakal tak trak? Apa wae bakal tak pateni? Aku wis rumangsa ora iso ndhik marang bojoku Drandung. Mati kabeh. Ya ampun. Weh. Eh, Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Gak Sing melu. dipateni ki ae, kae gak melu. Urip le. Gampang ya. Melu kae lho. Kamu gak mekas. Mekas. Gondo anggondo arum berarti iki ora tumindak sedeng. Sedeng. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung, jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Gak nganggo. Oh iya Mas. Mas sampean sukani ngek, Mas. Nggih. nggih. Wah, ora tau toprakan ya. Ya iya. Apa aku? Hah? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. iya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen ludiramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, Tuk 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 tuk. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Wah, Jebul ludiramu gondo arum, Tanjung. iya tak omongi lho Mang, padahal tak omongi iki asline ra salah. Mengko tak bisiki to, iki lho ra salah. Ora tumindak sing sing salah iki lho dikrama le. Lho dikrama ta? Iya. Kowe, lah kowe iki dadi sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya zombie. Wah, ayu. Tanjung. Jebul kowe sedeng. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho. Getihmu anggondo wangi yen ana rejaning jaman. Nek ana rejaning jaman iki bakal tak tak jenengke Jenengke. jenengke Heh. Desa. Banyuwangi. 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 Banyuwangi ngono lho. Banyuwangi. Alah. Bakal tak jeneng desa Banyuwangi terus tuk tuk ngono. Bakal tak jenengno desa. Tuk tuk tuk. Banyuwangi sik. Banyuwangi nek Tak jenengno desa Banyuwangi. Sampun dobrakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah, mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Iki lho wis bar iki lho toprake. Bacutan ye iki. Bajutan. Toprake wis bar. Ayo. Ngetek. Nggih. Wah, diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ono nggih no. Ah. Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi-musisi Semboyolali ugi kepareng rawuh, pengibot, penipung. Ah, dan kanca-kanca seniman seniwati wonten ing Boyolali. Ya, nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih, kala wau anu Pak Joko ngersake tayuban ngoten. Oh, tayuban. Tayub, kacak kacak kacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek tayuban. Eh? Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Monggo, Cok. Pun aturaken buka celuk mawon Mbak Eni. Nah, Nggih. coba. Wah. Mboten buka Arang-arang. bonang to. Buka bonang. Oh nggih, buka bonang. Tayubane identik kali. Buka bonang. Buka bonang. Buka bonang. Nem nem loro ji nah. Nembyong nembyong. Yo buka bonang, monggo tayub tayub tayub. Yo, iki Eni iki kondang tayupe Bluro. Ha, yo. Matur nuwun, Mbak Eni. Wah, luar biasa. Wong nyatane iki rencange Pak Joko Marsilo, mula ya dirawuhke saka Blora tekan kene ya, Cado. Nggih, Mas. Cado. Dawuh. Mboten kintang seklimah rong limah diaturi paring mangandikan menjane Gusti Pangeran Haryo Benowo. Nggih. Sadurunge dibacutke lelagon. Oh, siap, nggih. Monggo di paring dawuh Gusti. Kangge para warga masyarakat butuh. Oh, ngono ah. Nggih. Monggo. Apa Mataraman? Monggo, monggo di. Duduk, duduk, duduk. Nah. Nggih. Monggo di paring dawuh seklimah kalih klimah kangge sedaya para warga masyarakat butuh ingkang tasih nguri-nguri budaya. Sugeng dalu, Ki Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya, utaminipun warga ageng masyarakat ing Butuh Boyolali. Nggih. Dalu menika luar biasa. Tasih kados ingkang panjenengan ngendikaken kala wau, anggenipun tansah ngleruri dumateng kabudayanipun piyambak, inggih menika ringgit purwa. Nggih. Nanggap wayang menika komplit, Dik. Oh, ngaten. Ya ana wayange, ana pituture, ana falsafahe, ana hiburane. Nggih. Bahkan hiburanipun menika wonten maneka warna. Wonten dangdut, wonten band, wonten menapa-menapa lah pokokipun. Nggih. Dados kula langsung apresiasi dumateng utaminipun Bapak Kades nggih, Bapak Lurah. Nggih. Sak prangkatipun, sak brayat ageng Butuh. Anggenipun sampun ngawontenaken ringgitan, mugi kawontenan kados dalu menika saged dipun lestantunaken saben taun. Amin. Amin. Amargi kala wau judulipun bersih desa. Nggih. Reresik desa. Kersanipun desa menika tansah pinayungan dening Gusti Ingkang Murba ing Kawasa. Amin. Tansah pinayungan kasarasan kawilujengan. Nggih. Mugi warga masyarakat ing Butuh mriki pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang agung, sembodo ingkang jinangka, sindya ingkang ginayuh. Amin. Nggih. Dalang niki digoleki dalang sing ora sakbene dalang. Dudu sakbene menungso. Dados dalang menika sampun mumpuni luar biasa. Salah satu unggulan dalang wonten ing Indonesia. Ki Anom Dwijo Kangko menika anggota paguyuban kula piyambak. Dados menawi kula kalian Mas Kangko menika menawi ngaturi nak Mas. Nggih, Gusti. Nggih. Nadyan beliau menika dalang muda, namung piyambakipun berinovasi, wujudipun perdalangan menika sangat komplit. Nggih. Nggih, sampun menapa mawon hebat. Acung jempol dumateng warga masyarakat Butuh sak perangkatipun lurah lan sedayanipun, mugi kawontenan kados dalu menika tetep lestantun. Ngaten, Mas Amin. Kangko. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun, Dik. Ah, yo. Diaturi anu Sinten, Mas? tetembangan malih, Mas. Nggih, sinten nika? Menika wonten pamundhut saking Jakarta, saking Cikarang. Nggih menika lelagon Lencir Kuning. Oh, Mbak Mayang lawan Mbak Okva sing diaturi jumeneng. Yo, disupati musik, Mas. Ya. Sepati musik. Ya, ha. Sepat musik, sepat musik. Ha, anu, kon joget tok. Sing penting Opa ngadeg jare. Sing penting Iki disawer karo tengah yuta. Penggemare Opa niku ketok nggih. Ha. Ayo, Mas, musiknya, Mas, Mayang dan Opa, yo. Waranggana Dwijo Laras hebat-hebat, Mas, nggih. Enten Mbak Mayang ingkang pundi, Mbak Mayang? Mbak Mayang. Wewe. Wajahe kok kaya persis karo sing pertama mau ya, Mas, ya. Meh padha. Meh mirip. Ketoke bapake biologis ya, Komet. Nggih. Niki Mbak Opa. Opa. Nggih. Saking pundi panjenengan, Mbak? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Juragan apa kuwi jenenge, udang. Ha nggih. Rekan lumpur. Nggih. Napa kalau mau? Minangkani pamundhut saking Pak Eko Mugiono ingkang wonten Cikarang, Jawa Barat, nyuwun lagu Lenjer Kuning mangke dipun lajengaken Ninggal Katresnan. Siap. Oke, lelagon punika ugi kula aturaken dumateng Bapak Joko Marsilo. Nggih. Wilujeng midhangetaken, Pak Joko. Wah, bat. Mangga. Ya, Lencir Kuning garap gamelan sik, mengko Ninggal Katresnane garap gamelan plus musik. Ya, langsung dangdut ya. Ah, yuk coba kaya ngapa? Pak Eko sugeng midhangetaken. Yo. Ibarat wulan lan lintang datang desa Kinggan Lancar kuning. Yuk, Ninggal Katresnan. Sanggung. Sayang pangadapku ayo nganti ilang. Ayo. Wah, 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 horek, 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 perkepita pedolo mangampak-ngampak, geger kasewakan Jawi, Mas Kangko. Lah nggih. Geger, Iki lak kesenian wetanan to, Mas. Nggih. Ning nyatane Indonesia itu kaya dengan budaya dan keanekaragaman budaya. Leres tur meneh Bhinneka Tunggal Ika, walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Betul. Hebat, hebat, hebat. Mbok menawi anu nuwun sewu Pak Joko Marsilo request lagon apa badhe tindak panggung, monggo tasih Pak Joko tasih kepareng lenggah, mbok bilih danganing penggalih wonten pamundutan lagu mbok menawi. Heeh. Menapa mangga? Sing campur sari cak do iki. Siap. Napa, Pak? Podang kuning. Ha nggih, dipun aturaken. Siap. Waranggono sing urung jumeneng sik sekawan. Nggih. Ah, mriku wonten Bu Dwi Kurniawati kelawan Nduk Wanda. Wah, Dik Wanda. Podang kuning. Pamundhut saka Pak Joko Marsilo nggih. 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 Yo, monggo daturi jumeneng. Joko Marsilo menika nggih ujung tombak ya ujung tombok. Lah, leres. Wah, wis. Nyatane janjine ya bakal ditepati cak do. Saestu nggih. Nggih. Samangsa-mangsa Kathok TPS 4 menika Mboten. Mutlak suwantenipun kangge Pak Prabowo. Nggih. Nyatane badhe dipun tanggapaken dangdut sok malam tahun baru dangdutan. Dangdutan. Wah, wis. Sip kae dagelan ya apik jane. Jo. Yo, podang kuning. Pedang kuning, pedang kuning. Mangga, mangga. Pun aturaken. Oke. Garap campur sari. Ayo, Mas. Oke. Campur sari, Mas. Ya. Ayo coba campur sari ini main tampil. Go grup. Ya. Saking loloni ya. Gamelane gen ngetutke. Ayo, Mas. Yuk, kaya apa? Kagem Pak Joko Marsilo Gos daya perangkating desa, Pak Kepala Desa lan warga masyarakat butuh semoga terhibur dengan pagelaran malam hari ini. Yuk, monggo dados. Asik, asik. Mudun iso disambung wonten ing gara-gara. Nggih, Mas. Kula tak perang sekedhap kemawon. Nggih. Lakon wartawan ki ana entupe, lakon kuwi ana tutuke merga sing disuwun para panitia ya kuwi Wahyu Kaprawiran. Wah, ngono ya. Kalau sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk. Ya.